Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Sugeng siang, sugeng sonten en, sugeng dalu lur. Posisi ini pun tetep neng kali kene. Minggu kita pokoknya. Bersama kampret 2. Dan di sana ada kampret 1. Ciplon pokoknya lur, kono lur. Posisinya nyapa? Nyapa? Nek lumutnya apa tak sikilmu? Dah. Sing kono lho. Karo kene ya. Ben ora sado-ado lek lumban nang pinggir kene wis mening lho. Pret nyapa, Pret? Pret, nyapa? Adem. Wong lagi nyelup sedilu wis adem. Posisine ning kono kae wong mancing tok lho. Mancing mania. Piye kowe? Posisi mulai minggon kowe ning ndi mancing apa ora? Mancingnya akeh biasane ngesor kono kuwi. Enek mancing iki mau ora enek. Oke lur. Piye nggonmu? Ya wis ngene iki. Jalanane lek ndi. Jarine gawe bendungan lur. Bendung ben nggih lumban ben penak bendung. Sing endi sing di bendung kono kae? Ngelintir lho, ceblok lho. Ngadeg kok. Lah. Oke lur. Aduh. Ya saya nyelup lur. Piye lur kondisi ini lur. Lingkungan desane sini iki lur. Kae ora kok pengen reget-reget kaya ngene iki. Nah, reget ini. Nek kaosku kae ngumpuk kira reget ning watu kae. Nyapa? Oke lur, wis ngono ya lur ya. Sithik-sithik ae videone. Yes, pokoke ngerti kondisi dan situasional kita. Oke, sugeng siang, sugeng sonten en, sugeng dalu. Trio BNI Channel matur sembah nuwun untuk semua fan yang sudah subscribe. Semoga selalu diberikan kesehatan untuk kita semua, dilancarkan rezekinya, dimudahkan semua urusannya ya lur ya. Kayak jolali iki dongaku kanggo kabeh untuk semuanya. Semoga kita nanti jadi orang yang bejo dunia dan akhirat lur. Oke, ngoten kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.